karpe Gusti Allah piye? Lan tujuane urip iki terus nang endi? Iki kudu paham, ngono lho. Lah saiki kalau mungkin kita ndak sadar karpe Gusti Allah wis dikandhakne. Tetep anane kuwi tumrap hayuning bawana. Memayu anane sing yasa, memayu sastra jendro hayuning kerat. Pangruwating diu pengertiane. Tapi anu mbah, yeah. Antara ini kan enten yang sanjang sejatosipun antara sesi di Jenar dan Sunan Kalijogo niku tiang setunggal. Panemune mbah Wilis pripun niku benten tiang berarti ya. Lo, memang nek-nek kuasane tapi kita itu mengacu pada hikmahnya. Iya yeah, iya. Yeah, yeah. Iki sing selaras nunggal gegebengan. Iki antara sesi Jenar karo Sunan Kalijogo jumbo. Nunggal kegebengan gitu lah. Sepaham lah. Sepaham, sepaham. Makanya para wali di sing nyele dewi lah Sunan Kalijogo. Ngono. Iku betul-betul saya mengerti dalam masalah anu jawane. Jadi bener-bener jelas sekali anu ne, gitu loh. Sampai kaya Mbah Ronggo Warsito barang ini, iku lah gak anu tuh iku iya kan, iku nunggal kegebengan anu ne. Gitu. Mbah, iki kula kan ten griya kan kathah lare tasik nem-nem ngoten. Tenggen kula. Biasane nek dalu niku mau melek terus. Antos biar, Mbah. Film nah. Ijingi nembe film. Nyebut ya. Kan kula tangletaken, Mbah. Gamel lari-lari nem ngoten niku. Biasane melek niku migunani mboten sia-sia. Jane fungsine melek dalu tiyang menawi mboten tilem melek dalu niku saged didamel napa mawon Mbak Wilis. Lho, gini, maksudnya melek nek wis melek mripate melek atine. Yo tafakur iku mau. Dijeni rasa eling ki mau. Dadi jarane adus bengapan eling ki mau. Iya ta. Pirengno ngagem talingan landasane akalan budi. Dalil nakli pejangan ya ta delengang mripat tondo saksine Gusti Allah ya terus rungokno pejangan lewat tutuk landasane rasa endi sing hak endi sing batil endi sing bener lan bener iku mau ngudiun ning ratri anggayuh weninge ati iku ngono dadi sing dianu diningno makane di dalam kaya kajian-kajian sing ngene mau intine yaiku mawas diri. Jadi mawas diri siji. Kita itu aja sampai katakan dalam kajian untuk self koreksi diri berarti ya. Kita itu mawas diri. Mawas diri ku dasare aja kita nanding sarira, iso tepo slira. Dasare kudu akli-akli iku mau. Ning kono. Jadi kene kan melek bengi ki ngudo rasa gitu loh. Jadi makane dalam pikiranku bedane mikir karo enggak kasih piye to. Lho nek didelokne pancen jlimet banget kan jlimet pancene, jlimet. Bedane mikir ning ndi enggak kasih ndi padahal kuwi panggonan ning pikir aku. Bedane ning ndi? Lah nek mikir contohnya 5 ping 5 piro? Selangkung. Selawe nek gak iso kan di kalkulator. Biting dicukleki 5 5 hitungan lak ngono. Tapi nek saiki nek gagas. Iki pekerjaan sapa nek mikir iki lak pekerjaan siaga kan. Lah nek gagas. Iki coba rasane. Wong buruh tani, anake 5 ya iso mangan, iso sekolah. Kuwi piye lek ngitung, lek anak lek sapi piye? Nggih. Eh, oh iya nek tak gagas keagungane kebesarane Gusti, nyatane ya iso. Wah, ini tekan dimbuh karo nyatane iso. Lah iki lho, bedane ning kono. Antara mikir karo gagas kuwi. Wangsul malih mbah menawi tiang melek dalu niku lho nggih
Terus sih kok saged mempertajam mata batin ngoten lah. Niku leres napa mboten? Lho. Iku ya sangat bener banget manakala. Bener banget manakala. Ya iku mang kalau kita ada kajiannya. Oh. Lho ya lo gak melek tok ngono ya ora sih. Lha terus meleki apa? Sing mau makrifati apa? Iki kudu dunung lho. Lah nek ngaji ngono dhewe melek bengi karo mudho rasa, katakan wis dikajian, lha iku baru menawi menawi piyambakan meleke ngoten ingkang contone mudho rasane pripun. Lho, lha saiki yang ngaji apa pedar-pedar sing apa tak cetake ning YouTube lah contone delok ning YouTube iku. Cukup lah angen-angen gagas ngoten. Iya, angen-angen gagas iku diresapi betul. Oh Gusti Allah jare piye to? Mulai untuk pemahaman, sindari Muhammad ki piye to? Anu apa to? Itu sesuatu suatu misal seperti itu. Lah, ning kene saya iso nggone, oh bener. Lho saiki Gusti Allah mbak awak dhewe ki piye to? Terus akhirnya kok sadar. Terus aku ki sapa? Iku. Oh, nggih. Lho iya kan? Aku ki terus sapa? Kenyataan kan begitu nanti nanti mentoknya akan ke situ. Ngene wis aku sapa? Antara rasa ngrumangsane ning kene sadar. Nek aku ki gak dijenengi si jenenge si urip iku mang, apa aku artine? Kan tetap hanya boneka belaka to. Mik tugu to. Lho iya enggak? Nggih. Lah sing iso ki sapa? Lah iku mang. Asile ngono kuwi melek iku. Akhir sing biasane ndelok apa ngerjani soal apa salah, ning tiba ndelok dituntun wis ana otomatis kuwi. Karena Allah tadi. Gitu lah. Fungsi ini melek iku. Nggih, berarti meleke enten gunane. Lho iya lho. Lho saiki lho upama kita tuh ngaji kaya ngene iki ya. Cacane sing diterapne kaya apa sing tau tak critakno iku mau. Lho, sudah barang tentu kan. Nek dhewe gak ngudoroso, gak ngrasakne, gak medar teko diri pribadi. Lho awak dhewe disesenti kabeh larine golek urip lah gak ono endi urip iku mosok ono. Kan gak ono. Ning nyatane ono. Lho. Lho iya, lah nek kae kene oleh gak mungkin lah. Turu turu piye sing anu. Heh. Lho saiki kaya aku dhewe lak ngono anu. Iku jelas banget. Makanya nek aku sing tak critakne ngene meng, kowe akan betul-betul akan paham tenan. Paham tenan. Nggih. Terus niki Mbah, monggo ngunjuk riyen. Heeh. Keinginan ini ku kan panjenengan nate sanjang kersane merdamel niku enteng kedah gadah kesadaran urip niki mung gelar tondo saksine keagungane Gusti. Nah, ingkang kula tangletaken carane prakteke misale dados tukang sayur, misalnya dados guru, misalnya dados tukang becak, misalnya dados pekerja seks komersial. Nah, niku misalnya dados pejabat, dan niku prakteke kesadaran niku wau pripun bagong. Nah, ini kesadaran nih, saya wis jelas. Iku runutane kayak tak ya. Saiki seandainya ya awak dhewe iki urip karepe sapa? Iku takon diri pribadi. Uripe karepe sapa? Ya enggak? Jelas sekali nek uripku sing duwe karepe Gusti Allah. Iki yang perlu disadari. Karepe Gusti Allah piye? Lan tujuane urip iki terus nang endi? Iki kudu paham. Lha lah saiki kalau mungkin kita tidak sadar karepe Gusti Allah harus dikandak nih tetep anane kuwi tumprap hayuning bawono memayu anane sing yasa memayu sastra cindro hayuning kerat pangruwating diu pengertiane sastra cindro hayuning kerat iki purwaning dumadi purwaning ana aku kowe kabeh. Lah saiki jelas to nek kabeh iki jane awak dhewe kan dari bahasa la haula wala quwata illa billah. Terus awak dhewe pepindane wayang kuwi nek gak diurip karo si dalang.
terus piye? Coba dirasake dhewe lah, ngaji dhewe ae ngono. Memang kajian iki memang kanggo diri pribadi. Self koreksi. Jane sapa to aku iki? Iya to. Tugas iki kowe iki memayu hanya ning bae gelar tanda saksine. Makane Pak Kandane Mas Hendra tugasmu ya, iki lho tak tugas iki. Pemunggus calon ngono lho. Kandano sak Jakarta Raya iki. Widur kabeh ya. Nek wis mari tugasmu bali oneng aku. Bah, lah nek tiange dados napa PSK pripun, Mbah? Lah. Ini nek wonge dados PSK kedadian sing kaya ngono mah, kita ndelok. Bali mana rumusane ning ngene Al-Jayalah 78 itu mah. Jadi eling sadar apa enggak kalau ning apa iku Al-Baqarah 156 piye dia? Maksudnya apa? Ning dunya biyen iku tau menerima kok wowoan ning swarga. Aku wis tau lak ngono sik ana sing ngono sik, kurang luwih ngono kuwi. Lah. Ning kene sampe ning delok ngono akhire ngeri delok kuwi. Jadi ning dunya gaene barang mubadir iki ning kanane. Makane aku wis nyalane wong, gak iso. Gini. Karena siklus cokro manggilingan iki besok ning kanan iki sampe ngeri. Wis ana sing gatekne ning ngene kaya ning gone kaya ning ngene surat apa iku Isra ayat 72 barang-barang. Iku ning kono kuwi dadi acuan kaya apa sih sama takok ning iki landasane kudu mbuka kono gak perlu kok atiku dhewe ora. Ora. Dadi aku mengacu dasar kuwi. Gitu. Makane aku gak berbuat macam-macam sing ngene. Waktu pengen apa awak dhewe kan. La haula wala quwata illa billah. Tada. Pertolongan dari Allah. Kita tidak bisa apa-apa. Are ngalane piye? Wong kuwi karma. Ya iku masalahe. Kan gak iso kan nyalane. Gak iso. Nah, iku pelajaran kanggo awak dhewe dielingke. Saiki contoh maneh. Fir'aun saiki. Ya toh? Lho, Fir'aun ini ndelok aku Gusti Allah sing kaya ngono kaya. Ndelok ceritane kan lho. Saiki Fir'aun apa salah? Secara nalar akal kaya salah benci mek Fir'aun. Lho, kuwi kerka Gusti Allah nek ngendhak ya. Biar nyalane piye? Maksude Gusti Allah kaya contoh iki lho nek wong sing angkara iku. Ngene iki lho sampe bangkene sampe diari saiki cek. Apa dia ini dulu ning YouTube gue lho. Sampai diwujudnya kayak ngono lho. Kurang cedok apa? Kelurane gak mana kayak Nabi Sleman. Ketinggalane sing gak karuan kayak ngono. Ini apa yang ini? Ini ilmu ini. Iya tau? Kayak kan penguasaan ilmu Nabi Sleman kan sampai bahasanya semut. Sembarang kali kawan laruh. Mbak, kados ngapunten, Mbak. Kados Fir'aun niku napa kasuse mboten sami kali Kanjeng Syekh Siti Jenar niku, Mbak, benten, Mbak. Lho, ya adoh banget lho. No. Adoh banget. Gusti Allah nek Siti Jenar iki dalam mulane dalam hakikat widadul wujud iku dadi wadani aku wis sawiji. Lho iya to. Mosok awak dhewe iki gampangane urip diwadahi dhewe iki terus awak diwadahi ngene apa ngono. Eh, ya hakikat widadul wujud iki lho. Biarin kanan tunggal aku yang manggali ke Allah Gusti. Lihat ya enggak? Okay. Wih salah cara bodoh mikir lah. Makanya ini Quran ditekankan kalau enggak salah ayat 80 itu masalah akal pikiranmu lo gunakno untuk menjelaskan apa sindihan kuwi rasakno terusan. Lihat ya enggak? Makanya maksudku sing bedah-bedah kaya ngomong neng YouTube justru ngakek gue mang, mangane ojo akal pikir aku kimi nih rok nih jani ngono, terus dinyangi, lu gue ya, aku dewi bodoh, ngono, ojo dianggap gue pinter gak wani aku, gak wani, lu tenan mereka aku ngerti gini kita dikai roh ya, piye, aku temen gak wani ngaku nih pinter ora wani aku, resiko, ngono, gue dan jadi gue kayak lah contohnya apa? Nabi Musa kalau Nabi Khidir itu, iya kan? Lho Gusti Allah kayak contoh komplit, misal komplit. Wacan dunia itu mangane kon ikro, wacana niku mang. Gitu. Mangane dalam bentuk perbandingan kitab garing kuwi jumbo nak karo kitab telesiki. Beneran penere kuwi ayo podo bareng dikaji. Ngono lho. Iku harus pemahaman yang kono, lho. No.